Kita tadi kan sudah kencan di sana. Wis ayo ditutupne kencane wae. Aku ra penak enek Akbar. Lah nyapa to? Mau ning gone petengan penak ya. Oh yo. Keprak yo ora penak sone yo Den yo. Ora penak. Kok ora penak lho sone iki rada bengung. Rada bengung. Ora aku karo Yudenko aku. Aku karo Yudenko. Apa ya? Kakange kalih kakange. Ora aku karo iki lho aku karo iki lho karo iki. Alah. Jare sampean mau karo aku. Wis rasa sik lak saiki. Ya wis nika namine Mas sinten? Mas Bima. Oh Mas Bima sampun Iya. gadah Mriko, garwa Dek. napa dereng? Dereng Mbak Niken. Oh dereng. Kalih kula mawon napa pripun Mas Bima? Wah. Piye? Kotake yo suarane ra penak. Kotake iki kok kurang empuk ngono ya. Nggih salim riyen nggih Mas Bima nggih nderek Pripun, tepang. Pak? Pripun? Ah. Piye barasamu bar? Niki damel cipika-cipiki napa Ora boten? Ora susah, tidak mau aku. Kan ndang sampean nek karo aku ngoten niku. Oh, Purun napa berdua ngene mboten? iki to. Purun Yo napa gelem wae, mboten? tapi sing siji kaya piye? Aku yo ora penak to. Nek aku penak Bim, krebut bojone kanca iki. Wah, sing ngomong sapa? Kuwi nek ra konangan. Rasane penak. Anu Kris langsung perang wae ya. Langsung perang, aku tak mudhun. Iya toh. Sik perkara perang yo engko. Piye? Aku nek roh Akbar nu mau tak sikat ning mburi. Uga ngaturke panuwun marang para-para pepunden sing lenggah mapan Bener. ana ing dinas kene, Pak Amin, Pak Bisa, Buhan ingkang rawuh wau sonten matur nuwun sampun paring pangandikan boten kitang seklimah. Bim, Bener, ya. pagelaran pada malam hari ini juga Ya. disiarkan langsung lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Betul. Jadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube dhewe-dhewe. Bener banget. Nah, Iki panggonan uga piye, adik-adikku. Sapa? Saka Sanggar Seni Sangaji Utut tuh Unjung Seto ya melu ngestrene awake dhewe pentas ana ning Kalenggan Bingki. Amin, amin ya rabbal alamin. Kadang-kadang dalang uga kepareng rawuh matur sembah nuwun. Amin, nggih, matur nuwun. Panggonan lokasine masih sama dengan tahun lalu. Bener, Nah, bener. Ini, iki Ya. gerakane awake dhewe nek saya kompak, nek Ya. saya dahsyat iso esuk pentas tahun ngarep ning alun-alun. Oh, Digawe sing luwih meriah, sing heboh. Aja ngenteni taun apa ngenteni taun ngarep, taun baru nek iso diagendakan kaya ngene iki, Mak. Moh aku tahun baru wis isi aku. Ning ora awake dhewe, ora kudu awake dhewe ning ngerti liyane. Ya, nggih. Nggih. Sik to dinteni sik to keculan iki dinteni sik. Nggih. Wah, Ora. setuju. Aku setuju. Ya, Ya. itu bagus, ide bagus. Ya. Kare kakangmu kae piye kakangmu kowe tanggap ora kae? Nah, anu, apa kuwi? Piye? Senadyan mau wis diaturke mau sore Ya, bahwa bener. gerakan Podo Tantang Paguyuban Podo Bener. Tantang ini belum ada ketuanya tapi Ya. wis bisa menyelenggarakan acara sehebat iki wis Ya. top luar biasa. Top, Ning top, mau top. perwakilan Ya. kadang Podo Tandang mau wis sambutan sing diwakili karo adikku Tole Badar Alam. Waduh, tole. Nah, adikku Tole Edian. Badar Alam sabar ya Le, wong iki dadi wakil, dadi perantara antara dinas karo para dalang sing jembarno atimu ya Tole. Piye Mas balenono neh Mas? Piye, Anu Mas? Tole Badar Alam iki Piye? wayangane apik Oh. ning rada nglangut. Lah bener kowe. Kudune ana kemajuan sithik mbok sithik kudune. Yo Jolino jumeneng, Jolino ya. Ki nek rene keterangane wong delok ya to. Piye nek omong bebalenono nek omong? Aku Mas Badar ngono ya. Mas Mbok, Badar. ana mudeng aku kok. Mas Badar. Ora usah. Iya, selamatke. Ya, bener. Ora usah. Kuwi wong usah. priyayi ya. Priyayi, joget. Mate aku diweling putaka coba kae. Ngomongke jugir walik ngono kuwi. Gegere Yudeni iki masalah. Wombo Pak. Selamat malam. Nggih, Anu Dik Mas Badar. nggih Kang Mas. Pripun? Waduh, niki sampeyan ingkang mewakili kanca-kanca Pondo Tandang. Bener. Nggih. Mumpung wis munggah. Nggih. Senadyan sejatine munggah memang ora trima karo omonganku. Nggih. Bener. Nih to, ning Wong- wis kadung munggah. Aku kok diarani Tole, padahal jenengan ki lak mbahku to. Loh, Pak. saka VC kan tuwa kono to Malah asline. luwih tuwa, malah mbahe. Lek Brewoke kaya ngono. Monggo niki ngaturaken sepatah dua patah kata Nggih. menapa niki sinten mawon sing rawuh. Wah, Nah, luar monggo. biasa Dik Dalang kekalih, Nggih. Bima kalih Dik Akbar. nggih, pripun Mas? Nyatane wah sing mirsani rame.
wiwit mriko nika kebuak sedanten pinggir-pinggir nika kebuak. Nggih to. Ya. Niki nggih saking fasilitasi saking Bu Kepala Dinas. Betul. Matur nuwun Bu. Waduh. Diparingi tempat utawa sasana kagem pentasipun kadang-kadang padha tandang tiada tanding. Betul. Nggih. Matur nuwun weh jantenan. Niki sing rawuh nggih kathah Mas Bedan. Kathah. Oh, iya. Kathah sing rawuh kathah. Sinten mawon Kang Mas? Ya ora iso to, sakmono kae kok nyebutne siji-siji sapa? Maksudnya undangan. Oh, undangane. Ora iso ki lho piye iki. Ki tekan ndi ki? Sing ngendang lho seneng nggih. Wis Aku kok pokok engko setengah rolas medun. Bener. Kudu Mang Ayu Bagyo pokoke nggih. Awake dhewe kan jagongan tok iki. Nggih. Piye? Derek Mang Ayu Bagyo. Wonten anu, napa? Pripun? Wonten ingkang rawuh nyusul kala wau. Weh. lah ta. Pak PJ Bupati. Ibu PJ Bupati. Iki rawuh. Monggo disepoti. Lho, ibu bapak to? Ibu foto bapak. Bapak mboten rawuh, Bapak PJ. Ibu malah rawuh. PJ Bupati ki. Nggih wau sampun omong-omongan kalih kula teng Omong-omongan. omong-omongan kalih kula. PJ Bupati niki kakung iki. Lah ibu. Oh. Ibune. Oh berarti. Garwane. Oh, lah ngaten to Mas Garwane, Bedan. ngono lho. Garwane Bupati rawuh. Monggo Ibu PJ Bupati kepareng minggah wonten pepanggungan Mataraman. Mataraman wae Mas Bambang. Monggo. Sugeng rawuh Ibu PJ Bupati. Sik men ngastem mik sik. Sugeng rawuh wonten pagelaran wayang kulit. Sugeng rawuh, sugeng dalu Mas Nggih. Badar. Nggih. Nggih. Sugeng dalu Ibu PJ. Nggih, sugeng dalu Mas Akbar. Sugeng dalu Ibu Nggih. PJ. Monggo dibagiane to Dik Dalang, aku ki ora dalange jenengan. Nggih, monggo Ibu PJ Bupati badhe ngaturaken menapa sepatah dua patah kata Ibu PJ. Nggih. Nggih, Ibu PJ. Dinten iki kula mboten saged berkata-kata. Oh nggih Bu PJ, siap. Inggih. Kula namung nyuwun dalange madhep mriki. Wes piye kowe? Nah aku iya ae nek kono piye? Ibu PJ Bupati kok urung kenal aku kok wis wani ngongkon dalang madhep buri ya. Ya iki curiga wae nang opo iki? Dereng nate kenal ning kon nate jajal. Weh! Wes iki. Mutar ora wes. Ngalih. Iya, Om ngalih. Loh, jare tanggapan ning Malang. Lah jare sapa? Loh, lah wau statuse wau. Statuse sapa? Nggih sampeyan to. Jumeneng Mas Bedar, dijak jumeneng Mas Bedar. Cah cilik-cilik omongan opo rumangsaku. Kaya Ora lho, Mas. genah-genah. Aku iso diceluki Bu PJ Monggo Bupati jumeneng, Dik. iki. Jumeneng. Wah ki nanggapo pira lho ki? Jajal nanggapo pira Nggih. wis. Ceritane rene iki mau ki aku ki gur mampir tumbas sego goreng ning kono. Kok iso ditarik ning kene iki piye? Nggih to, nggih tak aturi kan mumpung dalange cah kuwi ngono lho Cah. Isin to aku ngene iki malian. Dalange cah kuwi lho. Heeh. Gak jare Aku kan yo sing lagi spiral ning Kita ngene. tadi kan sudah kencan di sana. Wis ayo ditutupne kencane wae. Aku ra penak enek Akbar. Lah nyapa Nek to? mau ning gone petengan penak yo. Oh yo. keprak yo ora penak sone yo Den yo. Ora penak. Kok ora penak lho sone iki rada bengung. Ora aku karo Yudenko aku. Aku karo Yudenko. Apa ya? Kakange ngalih kakange. Ora, aku karo iki lho, aku karo iki lho, karo iki. Alah. Jare sampean mau karo aku. Wis rasa sik lak saiki. Ya wis nika namine Mas sinten? Mas Bima. Oh Mas Bima sampun Nggih. gadah Mriko, garwa Dek. napa dereng? Dereng Mbak Niken. Oh dereng. Kalih kula mawon napa pripun Mas? Wah. Piye? Kotake yo suarane ora penak.
Awake kok kurang empuk ngono ya. Nah aku luwung karo kae. Ah. Nggih salim riyen nggih Mas Bima nggih nderek Pripun, tepang. Pak? Pripun? Ah. Piye barasamu bar? Niki damel cipika-cipiki napa Ora mboten? usah. Ora susah, tidak mau aku. Wah. Ganas men to, Le. Ayo. Wis ndang dirayu Dek Bima, dirayu. Piye? Ora iso kowe. Mas Bima niku. Wong kok ra Ora trimo. iso, mudar ora iso. Mas Bima niku umure pinten usiane? Wis Saumuran karo Akbar saumuran. Ora. Sampun gadah garwa napa? Dereng Pak Nike. Oh dereng, sampun gadah pacar napa dereng? Apa? Dereng. Bima ipo iso. Bima ipo iso. Kok iso nyapa? Iso. Piye? Iso ya Apane? pacaran ngono maksudnya. Ya iso lah Pacaran iki apa pokoknya. to? Oh, kayak ngono cedhake. Pacaran ndang resame nek karo aku ngoten niku. Oh, Purun napa berdua ngene mboten? gitu. Purun Yo napa gelem wae, mboten? tapi sing siji kaya piye? Aku yo ora penak to. Nek aku penak Bim, krebut bojone kanca iki. Wah, Wah, sing ngomong sapa? Kuwi nek ra konangan. rasane penak. Anu Kris langsung perang wae ya. Langsung perang, aku tak mudhun. Iya toh. Sik perkara perang yo engko, iki dirembuk ning Ayo, tenang. geger Jawi. Ayo. Yo nembang yo, nembang. Ora yo, iso nembang apa, nembang. Kon aku tak Kabeh nyang wayang kabeh nembang kuno, saiki iki guyonan ae, ya toh. anu wae Mas, tak mudhun wae ya. Sik Mas Akbar. Apa? Ora afdol nek Mas Badal ora diatur nembang. Ojo. Pun Mas duet kalih kula mawon Wis ya ora Mas iso. ya. Kok nek aku duet karo kowe kok nek Cocok. virale luwih gayeng karo aku piye? Ya ndak apa-apa. Ora iso. Kok ora iso kok bolak-balik ora. Wong kan nek kabeh wong kok dialang-alangi ora iso. Dalane ora enek dalane. Nek turun ya Mas ya. Turun. Lah iya, Lho, penak tak ning delok kono lah. dirangkul lho. Lho dirangkul lho piye to ngono kuwi. Ora apa-apa. Lah iya, Apa-apa. Adik IP ya. Eh, Adi. kok adik IP gimana toh? adik mau gaglak dhewe manggon musuh aku. Ah, wis. Piye? Ki biyen tahun lalu ganti Mas Nanda ganti aku saya. Weh. Iya. Nek pelakone tetep aku piye to. Lah piye wis. Aku nek apa enek wong sing duwe ngono aku kok iri rumah aku. Kuku sing Piye? aku nek roh Akbar no mau tak sikat ning mburi. Lho. Tidak bisu. Tidak bisa kok tidak Bisa. Iya. Oke. Ayo, langsung mawon nggih. Lamat mos keton tekne yen bo brangketan mencerang aduh wiragane sinawang tarabo sani. Lah iya to. Akbar suarane apike kaya ngono. Niken suarane yo apik. Jan wayangane Akbar yo bregas. Pupuke cocok kok pupuke. Ya. Iya. Yen besangot mimbo patut nyoto jatni kamrat hati aduh lestariatan lila bisa sareng
minggu kae kok pacakane nggo anteng arep nang ndi ya, Bos? Lanjut ini kan. Yo. Pacane sarwa sri seroba tenku tansah kuwur kang mas lumayan among kang mas parane lamat was katon tejane yen mbok berangkatan nang sarang aduh wiragane sinawang tak yen besengot nimbo patut nyoto jani kamrak hati aduh lestariat dan lilon pisah senadyan bebasane kalingan kadang salamber kang mas kaya mas kencangan rasa sangat ning hatiku. Yo, Pacane sarwa asri seroba enaku tanasa kumur kangas was lumayan namong kang mas Makasih Mbak Niken. Terima kasih Dek Akbar. Loh, Dek ini kita Lah soalnya lomba. Oh iya, Dek. Ora Dek iki kan. Kalem. Aku arep takon gak jane iki pomo lunga-lunga wong loro iki ning ndi ngono lho aku. Aja mbok ceritane. Yo gak Ning jalan-jalan ndi nih. sing kena diparani. Nah, maem tok ngono. Ya ndak maem kadang. Lah terus Bang ning ndi kae. Penonton iso dimaem jane. Matur nuwun, makasih nggih. Terima kasih. Tunggu di bawah nggih. Nanti nanti Kak pulang ini. boten niki kula terne mulih. Nggih. Nggih to. Ya. orang wis piye to terne mulih lho. Tak terne. Makasih, makasih. Nggih, Iya, matur iya, nuwun, iya. matur nuwun. Nggih. Ya, sampun sak lagu Mas Bima. Bener. Dilanjut nih. Ya. Ya ana Mbak Denko. Oke. Mbak Denko iki paling ngoyo ngejak latihan lho. Ya. Kok do ora teko. Basa latihan zong. Jumeneng Mbak Denko. Ya, jumeneng, ya. Jumeneng. Sepatana to? Monggo ya.
dalu Mbak Denko. Nggih, wilujeng dalu. Waduh, suarane bantas kaya ngono. Ya, sugeng dalu Mbak Denko. Nggih, sugeng dalu Mas Bima. Nggih. Nggih, ngomong-ngomong soal latihan. Pripun? Iya, lagi lah. Iki perlu Penasaran diurus. aku. Wingi ngantek WA. Hmm. Nek dalange ra latihan penabuhe sing latihan. Bener. Lah kok wis do nglumpuk sing ra teko iki. Lah. Lah nek sing tuwa ngene iki lak isine ngompor-ngompori to, Mas. Wah, Oh, gur padha. kompor-kompori Kayak to. semangat ngono lho, Mas. Supaya sing enom-enom ki gumbrek. Lah nek kaya aku ngene iki ya wis latihane sampai kaping-kaping sampai jebol. Oh, tak kira ki nek ngejaki terus dhek ikut Ya. andil ngono. Lah serku ya arep budal, Mas. Oh. Gandeng Mas Badar ora marani aku, marani Niken. Weh, lah dalah. Aku ya rada gelo iki mau, Mas. Ah, perkara apa? Lah iki mau Mas Badar mudhun terus gandeng Niken. Wes. Weh. Mas Badari genti-genti kok. Lah iya. Ngasak kok Ora modele. ngono. Lah nek mbiyen jarene seneng karo aku, Mas. Bareng aku Weh, tuwek saiki lah. emoh. Nggih. Nembang yo, nembang yo, Ya, nembang yo. Iya. Apa-apa nembang yo. Pun, Sing boleh. seraginan nggih kenging. Ya. Ben gumiak. Heeh. Saragena. Sarakunan. Ah. Apa? Mangga sa sing kira-kira Langsung nembang apa? piye? langsung saja. Ya. Langsung lagu ya. Mas? Heeh. Gemene wanci. Oh, Mbak Den kok. Ya, napa? Lewong gedruk. Oke. Wong gedruk, oke. Lewong gedruk buka Gedruk. buka saka tenor. Ah. Dung pek dung pek. Tung tung. Yuk, lewong Mbak Yuk. Dengkut dadeke. Mas Papa. Ya. Paris. Awas. Yo. Yuk, lanjut. Ayo. Tarik yuk. Oh.
Matur nuwun.